Bocah iki malah nantang karo Bratu iki anggape apa to? Apa kira-kira wani karo Bratu? Sing tak wedeni apa murah sakoken gunung sing tanpa guna. Ayo, kae, maci mlek kae aja. Ayo. Ayo, kaya ngono ayo. Iki nek ora gendono, iki engko ndak lelimbukane kewengan. Yo. Cekak-cekak yo. Lelimbuk arung karuan gawe. Oh iso ndang yo. Wis ngene iki wae wis, apik ngene iki. Eh, sirmu piye? Butuhe kok kudu bali. Mboten, kula mboten ajeng mangsul. Siji Ndara Werkudara, loro Ndara Baladewa ora iso goleki Ndara Sedewa kinarya jangkeping Pandhawa supaya ora weteng karang kajembel, rawe rawe rantas malam-malam bakal tak putung. Wani karo Baladewa, sing tak wedeni apa? Wah, dala. Bagong wis ngalake Pro Baladewa pesanan Sanjara Langit. Oh iso ngalake Bagong sasati iso ngombe es krim. Ben sak omong-omong aku. Ning ngendi? Mampu nek tar kate ayo. Ponokawan Bagong padha rajo sapraptamu. Ponokawan Bagong padha rajo sapraptamu. Werkudara, apa? Bagong tak timbali kok meneng wae. Saja isih mumet sirahe. Wah, tak jenggung bathuke. Gong, timbali. Sapa? Kowe. Sing timbali? Sinuwun punta. Bagong nan padha rajo sak praptamu Bagong nun amit-amit nderek langkung Kaliman Tabe tinebena iki ladune dumawa ing tawang ing ngono lan tawang ana lintang ora iso omongane kok kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun dudu kuwi king dak dangu lho lha pripun padha rajo sak praptamu wilujeng nering sambi kala kemarin kula ngaturaken sembah pangabekti kula konjo sinuwun iya Bagong pangestuku tampan ana kula pundi nggo jimat paripen dayana ing kasantosan andel ora iki kali ngomong ta mau mandek pom mau ki ngopo men tak engu arepan edian ora ngerti mburine kene ratu apa piye kok sak penake dhewe wah Petruk padha slamet kamu wilujeng Ndara bekti kula kunjo iya Petruk tak tampa Bagong nun padha rajo sak praptamu slamet wong edan ora basa karo Kendara aku tak kon mlus-mlus sira kok tok-tok wah aku ngono kuwi mergo tresno karo kowe tresno kok nglarani ayo karepmu karepku padha kowe mau lho sirahku du sirahmu tak ulung kowe iki dilus-lus tresno karo abdi ngono kok mak jlu moko drijine kaya driji gendruwo gendruwo cemelmu ayo arep gedhe tenane cleng ngono nang ngendas ya truk ya di ngapura Ndara iki tresno karo kowe ya pengetunipun Ndara Werkudara wijeng bekti kula konjo iya penakno nggih sampun mboten kira ngepenak Petruk padha rajo Ndara Janaka wilujeng bekti kula ngiten iya Petruk Bagong padha rajo pengetunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula konjo iya ya Bagong tak tampa Petruk padha rajo sak praptamu sapa iki nggawa sound system wah sapa geng Sing Prabu Baladewa seru tenane. Ora nganggo tes-tes ngono. Besok padha dadi sampeyan mak peng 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 nang kuping. Ngerti omong aku seru kok dadak omong ngono kowe. Nggih, pun meneng meneng ora dadak omong kowe ora. Petrus selamat kamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, prayogano no nggih. Bagong padha rajo. Ngenteni Bandara Baladewa. Ajan iki. Serone ra jama-jama berarti merke ampek nggon aku. Nggonamu ming toa. Nggon aku jos ya, Ruk. Cangkem jembare kok ngene. Ha iya. Serone ra jama wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa. Nah, semono wae penak kok dicilekke salvo-salvo meneh. Apa?
apa gak usah luma voluma ya usah luma lah rasa seru-seru wong kene jak omonge rung budek kok prayogane ngono ku nggih sampun mboten kirang prayogi Petro dalem ana wigati apa Petro dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan Petro langkang memanise wadanane ro layu kumel kucem rak nyomaratane ini pun darah pun tak tiba Petro soalan yang apa ini kalau mboten iso ngampet sedih ngati kula ayo itu lagi kesarungku tak ajar kula kaya jeli Nopo Petro mungkin saja sedang kawin kan atau mundur pun nonton sebulan niki bapak niku sakit bapak niku lara ndara bapakmu Semar nandang rogo mboten olah rogo lara iya loro kuwi basane rogo nggih loro apa Petro mboten ngerti awake wis ora duwe kekuatan men gletak teng amben mripate kecap kedip wis ora iso maem nek dombeni wis bali muntah-muntah lha niki nunggu sesasi ale gareng kali Bagong bapak ya Kang. Bapak ya ora ndak mati ngono lho. Lho bingung. Yo Petro. Mongko kula obati napa-napa mboten. Mboten mantun Bagong seksine. Anggere bapak mumet. Nika kula umbeni diapet. Ya Kang. Anggere wetenge lara, nak ombeni paramek. Mboten mari. Iya. Ya bareng sawijining dina, kula tilem, gareng tilem Bagong ya turu. Mergo wis pirang-pirang dina ora iso turu mergo nunggu bapak. Dumadakan bapak ning umbo sing bantu sapa kok tengok-tengok. Kula tangi. Terus bapak niku paring dawuh jam 00:30 nek mboten klentu, 00:30 dalu. Iya. Bapak paring dawuh ngeten iki. Petro. Wis esuk-esuk tak kongkon menyanga ya Le. Terus gareng tangi. Terus niki tangi menguyuh terus turu meleh. Ora tau tak gagas.
bareng anu bapak ngendika ngenten iki. Petruk kowe tak kongkon ning negara Ngamarta. Aku nyuwun Pandhawa 5 dokon rawuh ning Karang Kadempel kene sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Benten niku sesuk-esuk dit mangkato bareng wonten niku terus bapak ngledak meleh gumbruk. Lara meleh. Kula ngoteng-ngoteng teng amben meleh. Terus kula ngejak gareng ayo reng suang ning Pandhawa gareng boten purun mon gareng melu migren sakniki. Turu teng jajare bapak. Gareng yo melu lara. Nggih. Lelakon kok kaya tumpuk matumpul-tumpuk. Aja nganti kula yo melu lara bakong yo melu lara bakong kula jak sowan mriki ingkang wigatos. Mugi para Pandhawa keparenga mituruti ana dados panyuwune bapak rawuh enten Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada duka ajeng napa kula ora ngerti. Ning kula percaya sowan kula dhateng sanuwun para Pandhawa menika merga Pandhawa menika santri ing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Pandhawa menika ngertos dhateng kesaenanipun bapak, ngertos dhateng budi pekertinipun bapak ngripun tansah bantu dhateng para Pandhawa mesti kemawon Pandhawa mboten badhe kawratan rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kula kuwatir nek Pandhawa mboten rawuh teng Karang Kadempel bapak selak bablas mboten wonten. Mula ndara kula suwun kanthi sanget. Ndara-ndara Pandhawa kepareng ora rawuh wonten ing Karang Kadempel dinten iki ugi sareng sak lampah kula. Werkudara. Iye. Gagas sature Petruk lah kok dadi atiku loro-loro yayi. Ing ngatasé Pandhawa kuwi dimong dening Kyai Semar. Lah kok Kakang Semar nandang sakit kok awake dhewe ora ngerti. Apa Pandhawa kuwi wis wuta marang lelabetaning Kakang Badranaya. Rasa nangis. Wagu. Werkudara kok nangis. Hatiku kerloro-loro. Petro, nun. Kowe ora ngabari karo Pandhawa nek bapakmu loro. Bapakne kok ora iso ditinggal nek kula ajeng metu saka lawang terus watuke ngigil ngonten iki terus kula ora tegel ninggal ya, Gong. Mula nyuwun mampunten kula mboten nyaosi kabar ning sing wigati. Bapak wis paring dawuh ngonten iki kok kula wis tentrem. Mula dinten samangke kula aturi ngetapaken para kadang sinuwun monggo sareng salampah kula suwan dhateng Karang Kadempel damel lega penggalihe bapak. Mbok menawa Bapak Semar kerawan Pandhawa menika tumuli waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Iya Petruk, nggih. Ning aku njaluk ngapura ya Petruk. Sebab yen Pandhawa mbutuhke Pandhawa 5 cacahe dina iki ora kelakon. Kok iso? Mergo etungen Petruk ana ingkang gotang. Lho, gotang pripun? Bendara Muragil Sedewa lunga saka negara Ngamarta. Lho. Ndara Ragil lunga, tindak. Iya Petruk. Mongko sangertos kula, Ndara Sedewa niku satriya manut-manuting satriya lho. Ora tau kesah saking kasatriyan, ora tau tindak saka negara Ngamarta, kok iso tindak ninggal negara Ngamarta, ninggal Pasewakan iku mesti enten perkarane. Perkarane napa kula tak takon? Perkarane apa iki? Kusi tak bungkus kusi. Ya aku nek nganggo seragam SD ngene iki. Mbok nek nganti aku ngamuk. Ngomong ngono kok seragam SD. Abang putih to? Nah iya. Aku lambene ora putih. Teles e? Oh ya wis. Mau katok-tok aku. Sebabe pripun? Petruk nun. Koko Prabu Ndarawati rawuh, nggih. Nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima sada kinarya tumbal negara ing Ndarawati nggone ketaman Pegebluk, nggih. Terus rawing Koko Prabu Ndarawati bareng lan Koko Prabu Mandura. Nalika semana Pandhawa kabeh wis padha mathuk pustaka diparingke ngampil Koko Prabu Ndarawati.
ya mung Sedewa ingkang gundheli pusaka Jamus Kelima Sada. Dasaripun Ndara Sedewa gundheli pusaka Jamus Kelima Sada mboten entuk dibedhiasta dening Sunan Prabu Ndrawati dasare napa? Dasare merga pusaka kuwi panguripaning Pandhawa uga panguripaning kawula Ngamarta. Turta didadekke tumbal kuwi ora bakal bali wutuh maneh utawa gedhene ora bakal bali maneh marang Praja Ngamarta. Yen to Ngamarta kelangan pustaka Jamus Kelima Sada bakal kasangsaya uriping para kawula Pandhawa bakal asor derajate, luwe-luwe ora bakal duwe kekuatan. Yen Pandhawa ora duwe kekuatan wong kang ora seneng lan para Pandhawa gawe cintrakaning Pandhawa, gedhe gawe pati ning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Bener niku terus. Nalika semono Sedewa malah ndakwa Kanjeng Koko Prabing Mandura kuwi panjalmaning mungsuh. Krana Koko Prabing Mandurawati nalika semono paring dawuh bakal kinarya tumbal pusaka Jamus Kelima Sada mbok menawa dadi sarana cubriya atine adiku Ragil Sedewa. Lho bener niku. Kedung jero iso dijajaki, arep menungsa sapa sing ngerti? Selagine kula niku bareng karo adik kula Bagong. Ning kula ora ngerti kok nek Bagone ajeng tumindak elek kali kula. Niku tegese tetembungan kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti? Mula jaman sak mangke menika sing prayitna ngati-ati, ora kabeh wong cedhak niku nulung, ning akeh wong cedhak niku mentung ya akeh banget. Mula kudu ngatos-atos ngendikane Ndara Dewa niku bener, aja gampang percaya karo sapa wae nek urung iso dijajaki lambe atine. Nadyan para Pandhawa nika gandheng Sinuhun Prabu Darawati, ning sapa ngerti Sinuhun Prabu Darawati menika malik tingal, merga Sinuhun Darawati menika isih wujud menungsa, sing isih wujud menungsa nika isih kedunungan ina lali salah hapes lan mati. Dan niku bener. Lah terus kok iso lunga? Kok iso tindak saka negara Ngamarta? Kowe ngerti. Pandhawa kuwi ingkang gampang duka ming kadang utawa pepunden ming jadi pati. Nggih. Tumuli Werkudara dukani Sedewa. Sedewa wedi nanging Werkudara adren nggone dukani kelawan Sedewa. Wekasan gandeng Sedewa tetep nggone pustaka Jamus Kelima Sada. Tumuli Sedewa ditundung karo bendaramu Werkudara. Werkudara nggone nesu merga midhangetake pengendikaning Koko Prabu Mandura nggone ora trima yen to Koko Prabu Ndrawati didakwa panjalmaning mungsuh dening Sedewa Petro. Ring perkara iki menungsane. Lah kok dadi sampean mentolon nundung keng rayi ragen niku nungsa kula dasare napa kula tak takon. Ring perkara sampean dasare ngebote karo Sinuhun Prabu Darawati sampean mentolon nundung keng rayi Ndara Sedewa. Monggo panjenengan pirsa piyambak. Ndara Sedewa niku sapa? Ndara Sedewa niku rayi panjenengan monggo beda ibu ujaring para sepuh. Tresnanono adimu kualon kaya nresnani adimu tunggal Yayah Rina. Yen kowe nresnani adimu kualon kuwi ganjarane ngungkuli kowe nresnani adimu tunggalan Yayah Rina. Lah kok kowe tekan nundung terus Dewa? Wah, Petruk tangane nuting-nuting. Nuting-nuting ya, Men. Lah ora dikonone sampean iku ora kapok. Dadi sing marahi Sindara Werkudara marah besar iki kowe ya Sinuwun. Lho, Bagong matane mendel apa? Mendono wae. Sinuwun punta Dewa dawuh karo Petro sing marahi Ndara Werkudara nesu gedhe nundung Ndara Sedewa iki merga dijontrot ucape Narendra Mandura Prabu Baladewa. Nek ngono iki tok sumbering perkara ya ming nata Mandura. Lho, lho piye? Ayo Tru, genti kowe Tru. Ya, sih. Niki kula njaluk njaluk napa pertanggungjawaban sampean. Kula ora trima nek sampean terus mentolo karo Ndara Sedewa. Nek nganti Pandhawa niku gotang kurang siji, jagat niki geger. Monggo Pandhawa niku utusane ngadil. Pandhawa lima niku wis dadi perlambang. Dasaring negara niku lima cacahe manembah niku lima wektu. Kok dilangi siji niku terus kula tak nyuwun pirsa. Dasar sampean apa? Ayo Gong. Heeh, arep mau apa saiki kowe? Hmm? Sing dadi to sumbering perkara iki mengko kowe. Nek kowe ora nesu-nesu
terus kowe ora ngububi penggalin Ndara Werkudara ora bakal lakon kahanane nungsang kuyang kaya ngene. Lho, sejatine aku ki ngandake nek Sedewa ki wani karo Yai Prabu Kresna. Aku ora trima Yai Prabu Kresna ki diwani karo Sedewa. Tanrimamu kowe aja terus ngembet karo Ndara Werkudara. Genti kowe terus aku wis kanganmu mumet ya. Terus saiki kula tak takoni anane kahanane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek kahanane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek umpama sampean kon kula goleki Ndara Sedewa, sampean mesti mau. Nek sampean mau goleki Ndara Sedewa, niki sing tuna Petruk. Tuna sebab apa? Lho, bapak ora lakon ngrawuhke Pandhawa 5 cacahe. Mbok menawa Pandhawa 5 cacahe iki dadi srana, musadani bapak nek Pandhawa ora lakon rawuh teng Arang Kadempel, bapak saya lara. Nek bapak saya lara, kembange wong lara niku mati. Nek bapak mati sing kelangan Petruk. Ayo, Gong. Sik aku ronde kata-katae. Oh iya, iya. Karo mikir karo ha iki nang ndelok kata kasih kowe iku terus kisir terus. Aku lagi pandeng-pandengan. Oh iya. Lho, nek ati bapakku lho mboten nonton. Nek ati bapakku lho ora ana. Niku nek ditrusur perkarane sampeyan sing lumut kejaba Ndara Werkudara kowe sing salah bol. Lho. Bol iki jenengmu Baladewa Tuntang kok ora gelem. Mula ganti bangkean. Edian, bapak malah saya wani karo Baladewa. Lah kok tadi kowe ngucap nang ati bapakmu ora ana perkara Pandhawa ora tekan Karang Kadempel. Terus itu salahke aku dasarmu apa? Ha kowe sing marahi Ndara Werkudara nesu. Ha ta? Sing marahi Ndara Werkudara nesu ki sampean. Nek sampean ora netangi kamurkaning Ndara Werkudara tange nundung adine. Iki perkara dadi rame lho. Iki ora mung sepele tekan kene. Tinimbangane Bagong ora iso mboyong Pandhawa tekan Karang Kadempel luwung Bagong mati ning negara Ngamarta mbangane Bagong pro bapak tekaning pati ora kelakon penjangkane. Heeh ora Tru. Nek arep mati mati ya. Waduh. Tru mbok sing apik cangkeme Tru. Aku wis ngeleng banget e. Oh ya muni ngono. Mau anakku cilik-cilik. Oh iki ora lahir batin belane bapak Tru. Iki sing dadi perkarane. Orang perkara ini perlu dirembok, orang yang dirembok ini kudu dipilih caranya Ndara Sedewa kudu ketemu yang kudu boleh sampean orang sudi, kaya mau nipu ya kaya? Mau nipu ya kaya? Terus kena wis panas ya terus waduh aku berat ini mungsuh ya kaya pada kudara ya aku bolot ya, gak walu gara ya kalau orang terima wah, soyong mabang ya kubik kalau terima, kaya apa-apa pokoknya sampean ora gelem golek Ndara Sedewa. Kula nyuwun mampun tetep wani karo sampean. Petro ora mlayu tak jeplok ndasmu. Modar kowe. Kapokmu kapan kowe? Kepidak cengelmu kowe megap-megap kowe. Tak anggap mung siji wae nyawaku, ha. Cah gleleng e. Rumangsane. Iki kowe ngerti ora? Aku nek sing nganggo seragam SD, wiwit lulus saka SD pakel kene. Ora tahu aku ganti. Mergo aku ora neruske nang SMP ya mung SD terus. Lo tetep tangguh saben dina. Petro wis metu njaba. Ayo Baladewa, kowe njaba wae. Lho bocah iki malah nantang karo Baladewa anggape apa to? Apa kira-kira wani karo Baladewa sing tak wedeni apa ora sakoken gunung sing tanpa guna. Ayo, kae, mar, kae, mati mlek kae aja. Ayo. Ayo, kowe ora ayo. Gina ora gendono, iki engko ndak lelimbukane kewengan. Yo. Cek aja cek aja. Beli bu arung karuan gaya. Oh iya dong ya. Terus ngene iki wae wis apik ngene iki. Eh sirmu piye? Butuhe kok kudu bali. Mboten, kula mboten ajeng mangsul. Siji Ndara Werkudara, loro Ndara Baladewa ora iso goleki Ndara Sedewa kinarya jangkeping Pandhawa supaya rawuh teng Karang Kadempel, rawe rawe lantas malam-malam bakal tak putung. Wani karo Baladewa, sing tak wedeni apa? Wah, dalah. Bagong wis ngalake Pro Baladewa pesanan Sanjara Langit. Kowe iso ngalake Bagong sasati iso ngombe es krim.
ben sak omong-omong aku. Neng ngendi? Apa meneh tar kate ayo. Jemet tujuan tandinge kericauan. Bali nek cah edan ana ratu kok digetak-getak nganti kok ora boleh mlayu nabrak cagak. Senenge aku amen tak bebeda kaya ngono gendandapan mongko sandale sandal lunyu ayo nggo mlaku kaya main seki susu jebles geguyu karo warga Ngamarta. Iya Bagong nggih. Kalau nyajen-nyajen periksa jen ceritanya ngonten-ngonten lho. Iya Bagong, mancen bener. Yento sediwa dinesoni dening Werkudara ditundung lunga wonten ingkang netangi kamur kaning Werkudara Koko Prabu Baladewa. Dianten kodoh kaya ngono ya Nayaka Prajanegara Ngamarta. Dudu Ngamarta ning Mandura. Nggih. Manggelake kan. Jan. Iya Bagong nggih. Bapakmu lara tenan. Lara tenan iki wonten resep sing durung iso ditebus. Resep saka sapa? Saka Pak Mantri. Resep saking Pak Mantri tulisane Poliklinik Rebo. Neling ngombe dina kudu ping telu. Iya. Lah kaya ngopo Bagong? Mulai yen iki pancen ya kudu ditebus tenan. Nggih. Niku ora wonten regane to? Ana Bagong. Ana engko 5 nule 6. Ning kok nul mburi dhewe warnane biru kancane ireng dodilok ayo konangan iki tak tambahi nul dhewe bolpene biru mantep weh sapa ngerti neng tuyul saya sakniki niku wong niku do golek sugih niku do beribu macam-macam. Ngandel ora kurang siji. Ya sing siji ya anake Semar ya nganggo ragat ora ming paitan cangkem. Siti ning atos sing. Nggih, mengke kula tanggane. Iya. Sampun nggih nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Bendara Janaka. Iya, Pak. Niki wonten resep sing goreng iso ditebus. Ya wis kene mengko aku sing nebus. Mboten kongkonan kula. Ora. Semar iki momong aku pirang-pirang tahun nek minukoke tombo aku rak yo gelem ora bakal wegah. Pun kula tukune dhewe mawon. Ben obat tukoke obat tidur ngono. Pak Di aku ngaturke bekti aku katur ya Pak Di. Yo Antasena tak tampa. Aku ngaturke bekti ya Pak. Yo cah edan tak tampa. Wonten mari damel menapa dari Patuko Kanjeng Wara Bing Mandura ngawi sanggering para putra ing Jodipati. Gatukaca wonten timbalan. Antasena wonten timbalan. Antasena piye Pak Di? Waktu dina iki kowe tak awe tak caketake sowanmu nang ngersaning wakmu ing Mandura. Ingkang wigati aku njaluk tulung karo anak-anak jodi anak Aisi Werkudara supaya nggoleki ponokawan Ngamarta siji Petruk loro Bagong. Ingkang wigati Petruk karo Bagong kudu bali marang Karangkademel. Yen Petruk karo Bagong ora bali marang Karangkademel kowe tak paringi Purbawasesa mulasara kelawan ponokawan sakarune mau. Diripun kados pun diripun Paduka Kanjeng Prabu paring dawuh mekaten
dasaripun menapa wa dene kula kedah mentolo dhateng Petruk kaliyan Bagong. Sik Pak Di. Sebabe apa kok nganti Pak Di dawuh kaya mengkono? Ngerti yo. Soane wong tuamu Mandura ning negara Ngamarta nderekake kelawan awakmu ing Ndarawati. Ndarawati ke Taman Pegeblug. Monggo bisa ana waluya Nirmala Temajati yen to tinumbalan pustaka Jamus Limasada. Nalika semana werku Dara Janaka nekula wis padha mathuk lan sarujuk yen to pustaka Jamus Limasada diasta dening Kyai Kresna. Ya mung Sedewa ingkang ora mathuk wekasan dina samengko Sedewa ditundung karo bapakmu ya kuwi si Werkudara lunga senegara Ngamarta. Lungane Sedewa pusaka diasta dening Kyai Kresna dumadakan babak anglayuni jujulan usuni. Soane Petruk karo Bagong ngandhake yen Semar loro. Mongko Semar njaluk Usada sarana Pandhawa kinen rawuh ana ing Karangkadempel 5 cacahe. Ning Pandhawa gotang merga lungane Sedewa. Nalika semana ya Prabu Darmaji paring dawuh yen lungane Sedewa ditundung karo Werkudara. Werkudara anane nundung lawan Sedewa merga nalika semana tak sambati. Merga Sedewa dakwa yen to Yai Kresna kuwi panjalmaning mungsuh ingkang bakal gawe ringkih para Pandhawa. Lah kok Petruk karo Bagong wani karo aku, wani karo Werkudara. Bapakmu ditantang karo Petruk, aku ditantang karo Bagong. Mula waktu dina iki Petruk karo Bagong wis ora ana pangapura maneh. Yen pancen ponakawan kuwi isih wani karo bendarane, ora pantes yen to suwita nang negara Ngamarta. Aku ingkang mutusi Petruk karo Bagong yen pancen ora gelem bali. Tawaningi Purbawasesa Petruk karo Bagong singkirna yen perlu rudha paripeksa. Mangkat to karo kaca. Gusik, gusik Kang, aja mangkat sik Kang. Antasena apa? Sik Pakde. Sampeyan dawuh karo anak-anak Jodipati, anake Bapak Werkudara, monggo. Ning nuwun sewu, perkara iki bakal tak tresih. Sampeyan kena dawuh. Ning nek pancen bener dawuhe wong tuwa, anak-anak mesti bakal bangun miturut. Ning aja njlomprongke anak-anak ngatutke dosane anak-anak karo dosane wong tuwa. Lho, dosane wong tuwa piye? Bareng tak tresih miturut critane Pak De, iki mau lupute dudu lupute Bagong karo Petruk. Ning lumute Pak Di Baladewa. Lho, luputku piye? Wah, caitan. Sik, meneng B, babi meneng sik. Iki tak rembug sik. Anane Pandhawa gotang sebabe mak cilikmu Sedewa ditundung karo Werkudara. Mergane ditundung, merga ora sarujuk yen to pustaka Jamus Limasada diasta dening Kyai Kresna. Anane ora sarujuk dasare apa? Dasare jarene pustaka Jamus Limasada kuwi pusakaning para Pandhawa. Kuwi panguripane wong sak negara Ngamarta. Yen Ngamarta kelangan pustaka Jamus Limasada, Pandhawa bakal apes jayane. Wong sing ora seneng karo kan Pandhawa bakal gampang nggone gawe cintrakaning Pandhawa, gedene pati ning para Pandhawa. Kuwi bener. Kuwi bener. Tur kawula Ngamarta ki nek nganti kelangan pustaka Jamus Limasada, uripe padha kedungsang-dungsang. Ngono. Uripe padha kedungsang-dungsang. Mula Mak Cilik Sedewa kuwi bener. Lha Mak Cilik Sedewa kuwi ngendikake yen to Siwa Ndarawati dianggep wong sing bakal mimpili kekuatane Pandhawa kuwi bener. Kanthi dasar ngendi kamu mau, Mak Cilik Sedewa ora percaya marang sinuwun Prabu Ndarawati ya Siwa Ndaraka. Kuwi bener. Kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Lho, lah kok malah dadi kowe ngandani karo wong tuwa? Ora ngandani, aku benerke. Wong tuwa kuwi aja dianggep bener terus. Wong tuwa iki arang kadang kala ya ana salahe. Ning mergo dadi wong tuwa, aku wong tuwa, kowe bocah ngerti mau apa? Mangkat ora? Lah ngono kuwi jenenge kowe rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Werkudara piye iki? Wah, cah mendem gamping. Ayo kowe tobonge, Gus. Malah ngunekke tobong wong tuwa. Terus Kakang Garuk kaca Kakang Antarja tok kon mentala karo ponakawan kosek. Mula Kakang Garuk Kocok Kakang Torjole budal kuwi nganggo petungan kawit mau didhawuhi ora ndang mangkat mergo aku ngerti atine Kakang Garuk Kocok Kakang Torjo. Kok Kakang Garuk Kocok Kakang Torjo kok mentala ro Petruk karo Bagong kuwi mbok tekan sok kapan ora bakal mentala. Mergo Kakang Gadut Kakang Antarja kuwi ngerti labuhane ponakawan Petruk karo Bagong tumrap Kakang Gadut Kakang Antarja. Ora ketang sithik Kakang Garuk Kocok iki tau tate nampa pangudange Petruk karo Bagong. Kakang Antarja ya tau tate dikudang Bagong karo Petruk.
tau dimong. Nek kon mentolo karo ponokawan dheweke omah. Lah sampeyan ora tau dimong karo Petruk karo Bagong. Mula gampang nibake dawuh. Nek panjen Petruk karo Bagong ora gelem bali, rudo mari peksa. Dipeksa yen merut paring impur bawa sesa. Lah penak wae nek wong ngomong ning sing temandang ki nganggo ati e, Dik. Nganggo ati wong arep temandang kuwi. Nek Petruk karo Bagong ora salah apa kok anak-anak Pandhawa kon mentolo, anak-anak Jodibati kon mentolo. Kon nuruti karepmu. Terus saya aku tak takon, Pak. Oh. Ora usah nesu. Ora rampung lek takon wis. Oh. Bapak kok nundung Pak Lek iki ngopo? Pamanmu ora manut karo aku. Oh, sik, sampean kena ndukane Pak Lek, nek pancen Pak Lek iki salah. Ning Pak Lek Sedewa iki bener nggondeli pustaka James Lima Sada. Mergo tekan jaman napa wae, pustaka James Lima Sada iki aja pisah karo Pandhawa. Kuwi salukane kaya ngono kuwi. Nek nganti pisah Pandhawa cilaka. Wah. Kresna kakangku gedhe labuhane tumrap Pandhawa. Oh, tadi wong labuh ki hitung-hitungan. Heeh. Wong labuh ki hitung-hitungan. Terus ana ngendi dununge salukaning Pi Sepuh sing ngandhake nek tanganmu tengen ngulungke tanganmu kiwa aja weruh. Wong ki nek tumindak becik karo wong liya kuwi aja duwe pamrih. Diwales kabecikane aja. Nek cara kaya ngono kuwi nggonmu mbelani karo wong liya kuwi ora tulus lahir batin, nggonmu sedekah ora ditampa dening ngersani Gusti. Paham? Setan. Wong tuwa malah di iki ngembet karo nyawane wong. Nyawane wong sapa? Nyawane Semar. Apa Semar nyawane ora berarti tumraping Pandhawa? Berarti kuwi apa? Ora ngerti wae, wis dira lulus. Malah ngatungi antem. Oh. Kudune sampeyan ki ngerti. Semar ki ora ana apa-apane tumraping Pandhawa. Gedhe labuhe tumraping Pandhawa. Semar ki labu Pandhawa ora ming nalika nang negara lho, Pak. Ora ana nalika ning kedaton lho. Ning jaman Pandhawa kraya-raya mapan ning alas Prihatin Tapa Brata, mlebu ngalas, metu ngalas manjing desa, Semar kuwi ngetutke saben dina. Nek diukur nganggo brana picis, ngamarta kae didol nggo nguruki bales kap. Cian yang Semar ora bakal sak teraju, ora bakal sak bobot. Lah kok dadi anak-anak Pandhawa kon mateni karo Petruk karo Bagong iki saiki kowe iki wong tuwa dolan ora ora. Ora kudu ora sanggagas Antasena. Petruk Bagong tutur kene. Mas. Ora apa-apa, arep aku korban bathuk ora apa-apa. Aku wis ngerti bapak iki arep gajul, aku wis ben marem wong tuwa marem. Kang, ora sampe melu-melu. Terus aku takon ngopo? Kakang disini ning Karang Kadempel. Mergane, lho, Pak Dimandura ora ngendikake to nek Semar loro bisane Waluya nek Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Kowe wis tau dimong karo Semar? Iya. Tiliki. Iya, Di Mas. Kang Ngontorjo, iya Di Mas, tiliki. Nggak kete? Iya. Orang yang kosongan. Orang kaya di aku lorotok dili kaya nggak jeruk telue kecut-kecut raja mak-jamak. Isi to iling-iling. Ayo nyatane kaya. Wis mangkato. Lah di Mas arep ngopo? Aku sing arep ngewangi karo Petruk karo Bagong. Aku ora ikhlas nek Petruk karo Bagong dikaniaya karo Pak Dimandura karo Bopo Jodipati kan. Iya Di Mas.
kok suwi, Gong? Hah? Kowe kok suwi aku wis metu karo mlayu-mlayu karo Ndara Werku, Ndara uyak-uyakan. Wah, guayange ra jamak-jamak. Tau bengo-bengo keringin kurung. Terus Ndara Werku Ndara mengge-mengge terus mundur. Aku ngenteni karo kowe kok kowe suwi banget ngidelke kwitansi. Kwitansi resep. Resep. Resep sing wingi ditebusnya lho. Heeh. Ayo tak ijal ke sinuman Prabu Puntadewa. Resep wis ditebus ki tak ijal ke meneh. Lho, nggo teknik meneh entuk sangwe. Oh. Cair, cair. Didom le. Wis. Nyambut gawe apa kowe? Oh, sing duwe akal pikiran aku kok njur didom-didom. Iki hakku. Tak omongi ya. Sing jeneng wong aku siwi dosane tumpuk undung. Meri kuwi. Sok kowe arep dijabut nyawane iki ngrasake lara. Ngono. Terus bar kuwi kowe dilebokke ning kubur kuwi digodho sirahmu dies mergo apus-apus. Nek didum rada ora roro. Mbok menang men lara ora masalah. Kowe iki mbok ora pelit-pelit, Gong. Engko atukoke, njogo ati ra jajake, tenan lho. Heeh. Kae rak resepe kae 500.000 to, tak tambahi 01. Yo metu cair, Ndara Puntadewa iki ra tau ra cair. Ya aku njaluk 100. Eh arep tak nggo keramik omah itu. Oh. Ning jeneng keramik iki nek dienggo ledhuite ning nggo ngapusi mletek. Men. Mletek mbok men. Ora masalah pokoke. Ning nek nganti keramik iki tok tukoke keramik, dhuwit le ngapusi tok tukoke keramik, terus tok nggo keramik omah. Omahmu ora awet suwe. Keramikmu blesek, omahmu ambruk. Mbok cangkeme sing apik tenan. Kowe iki wong ra iso ndego partikel kok senengane meden-medeni to. Aku jajake kok. Heeh. Engko tak jajake eh tes. Apa? Eh tes. Es teh kok eh tes ora. Heeh, wis to. Rong gelas yo. Sak gelas rong karuan entek kok. Rong gelas sak gelase. Mengko nek wis sak gelas entek tak tukoke meneh. Wong ki ora ngongso. Alu amah. Mangan-mangan mudang-medeng ngombang-ngombe. Oh, karo gareng janklop. Nek sing gareng keplok petruk ya keplok. Yo, mangan yo. Yo. Ayo wis ben ora. Ning iki awak dhewe ameng-ameng nyawa lho, Gong. Ameng-ameng nyawa kuwi. Satrio sing ditantang, sing tak tantang Ndara Werku Ndara. Monggo kowe mau nantang Ndara Baladewa. Wah, Petro aja mlayu. Ngandel ora. Kudoro, yo, kowe mau nantang karo aku. Kowe ngerti karo Kudoro, ora tau ditantang karo menungso. Sopo sing nantang karo Kudoro? Wis jelek nyawang gelaring jagat esemi rulan. Jelek urip nek alam padang jalu tak pateni model piye kowe? Den. Kulo niku ngabdi lho. Kulo niku nek karo bendoro niku ora tau serius. Kula ngoten nika niku janjane sampean yo mbok kulino karo watak wantune Petro, kula niku rak mengejak Gojek to. Gojek ning arepe Nayoko Punggawa. Kowe ngisin-isinke karo Werku Ndara. Kula niku mboten tenanan. Ora tenanan ning nyatane wis gawe isin ning Werku Ndara. Bali apa ora? Bali sarengan Pandhawa kudu jangkep 5. Ora balik tendangi. Wah, cilaka ya. Aku kanan kaya ngene iki. Karo sapa-sapa ora wedi iblis lanat kowe sing iblis. Ndara Werku Ndara buanter banget.
nendangi wah anggere sikile tiba ning lemah duk ngono dekok jero banget nek tiba ning sirahku iso pecah dadi sewarang-warang bola dewa ya nesu itu ampe ngopo tra ambike awake ndonga sak iso-isane mergane iki modar tenan awake dhewe yakin lah ngopo mulane ayo mlayu ndak tenan doyan ndara Werkudara kowe doyan ndara Baladewa mlayu sing ben ayo kowe ndisi antro ya modar kowe oh kowe nabrak Satpol PP ora ngomongi to Gong aku wis weruh wis mak tratap kapok kowe kowe mesti dikongkon ndara Werkudara Antasena kowe nyegat to kono petruk mlayu cekelen degluken cengele wis gak ndonga njaluk nang ngisor Semboja apa nang pinggir cungkup ku tak kejas sirahmu mudar Dora Antasena kuwi piyayi luhur piyayi iso nimbang ala becik tak takonane sik ngarep mati kok kok kaya ngomong terus bekti kula Den yo selamat to terus pengestune wilujeng mlayu-mlayu ngopo kapok kowe kuwi menggaya kuwi jane ngerti nek kowe nek mlayu kowe nek omong mlayu-mlayu doyak ndara Werkudara aku tekan kene kon metu kowe terus nyok tampan ono til iya terus aku tak jajan es teh aku njaluk kok mengarep mati kok ngombe es teh ngokek-ngokek dosa apa ngombe es teh kok dosa iki cara ngendi meh nyawaku iki rada peret ngono lho sembah kula nggih Den heeh wis tak tampa kowe mlayu ngopo sampean tekan riki enten apa lho takoni urung takon aku wis genti takon kula tak nyuwun pirsa riyin ben ayem mati kula Den sampean tekan riki madosi sinten goleki kowe modar wis yakin wis santai wae terus pokoknya diikhlaske wae anggere ikhlas lak nyawamu malah ora kangelan limrucut anggere kowe engko ki atimu awel dipateni malah nyawane angel limrucut wis ikhlas ngono wae Gandara Mestaka kula ngono wae sik gong kowe ki omong apa to biar kowe gendhi kowe sing diancam ora aku ora nantang bapakne kok kowe mlayu mrene ngopo to dioyak Keng Rama lho bapak sapa bapak pocong kowe lah sembrono petroke cucuk watu sisan gonggong hei sih aku ki wedi tenan semengane kok malah meden-medeni ora kepoyo ora to kepoyo abang wedi kok ora kepoyo ora kudu ya bapak nggih wah halus doyak bapak ngopo terus kok doyak mesti ngono ngopo kok doyak ngandel ora ayo gek bloko sedo gong aduh mantem kula ora banget gong eh kowe dagel aku eh dinggo ora nggih anu mergi kula teng Ndatulaya nantang kalih Keng Rama nantang bapak nggih asa babe nah Keng Rama nundung Dara Sedewa nundung mak Pak Cilik Sedewa nggih lah terus ana hubungane apa sambung rapat antara ning kowe karo Mak Cilik Sedewa lho rak mbutuhke Pandhawa 5 jangkep 5 mboten gotang pamriye nggo tombo bapak bapak niku lara wis kaya ketap-ketip kaya wis koncatan nyawa nika ning iso dawuh Pandhawa 5 kon rawuh mrene sinambi mundi pustaka jamus lima sada kuwi dadi usagaku dadi tamba lah nek Pandhawa gotang kurang siji ora iso rawuh teng Karang Kadempel lho bapak mati piye ayo nek Semar mati piye mula kula wani kalih Keng Rama mergo Keng Rama nundung Dara Sedewa oh ngono to nggih nyuwun ngapunten bari bangsa kula wonten kan Keng Rama rasah nangis
Are mati kok nangis. Nyati mutnya. Mah. Wong irung kono. Petruk ki anggere stres, kok sak uni-unine. Mangkel aku. Ora kandhani. Kowe rasa wedi karo aku. Nggih. Aku rene metuke kowe iki aku dalam rangka peringatan hari 17 ini ora. Aja neruske sik. Aku tekan kene iki niatku ora kok arep ngewangi bapak. Estu napa? Heeh. Sampeyan boten diutus Ndara Werkudara? Ora. Yakin? Yakin. Sumpah? Sumpah. Aku ora bakal ngapusi terus. Malah aku tekan kene iki arep ngewangi karo kowe, kowe tak gawe aja nganti kalah karo bapak Werkudara. Estu napa? Iya. Munio. Munio Petruk mati. Culek matamu. Kowe iki nggo ngeyem-yemi ya. Kowe diyem-yemi, mengko nek wis kowe leno, fres. Nggih, Den? Ora. Den opo? Kula doyak Ndara Baladewa. Sebabe? Sebabe padha kali Petro. Lho, jare sing nundung Majelis Dewa Bapak Werkudara. Anane ingkang Rama duka. Niku sing ngubupi Baladewa. Anane bapak nesu gedhe mergo diubupi Siwa Mandura. Mengkono critane. Nek ngono wong loro tak ayomi. Ngarep males kok ora. Eh, iki. Saiki do pindah kene. Eh pindah kono. Iki pindah kono iki. Mau pindah kono. Tuh. Kowe arep kepengin menang karo bapak karo Pak Di Bolotiwo. Nggih pengin supaya bapak niku kasembadan Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel manut aku, nggih. Tak gawe wirange bapak karo Siwa Mandura. Carane? Kowe tak dandani. Dandani cara? Kowe tak dandani Petro, tak dandani cara Bolotiwo, Bagong tak dandani dadi Raden Werkudara. Serius. Tenan iki. Iya jos gong ini jos piye amang-amang nyawa no ngonek do teko lo sapa iki ngembari wah ono Werkudara tiyes mudara wak iwe ngandel ta hasilnya mengar dipateni alus-alusan ngantel nah pikir-pikir omongane Bagong niku bener nek kula dadi Baladewa Bagong dadi Werkudara niku saya do nesu. Kowe rasa kuwatir, kowe tak nehi kekuatanku, kowe tak nehi kesektenku. Kowe ora iso dilarani, ora iso dipateni. Lho, Gong, ora iso dilarani, ora iso dipateni. Nantek batrene? Yes, Ben. Nggih, kula manut mawon. Yo, manut yo. Manut. Bagong manut. Manut. Waduh, ganti Werkudara to. Ha iya. Ngleleng iki aku. Ngleleng ning ati-ati ora. Membak lamun mambeng. Rumbak ing samudra angro. Sida ora iki ora omong. Ngenteni le jupuk wayang. Oh iya. Ameng Petro dadi Baladewa kok wayang lawas. Ya gleleng-gleleng wae. Eman-eman to ya. Wis Bagong meneng. Wah, sedak kepok isih omong kowe. Suluh menek mawon. Yo.
tan samar pamoring sukmo sinumaya sinumaya winayo ing asepi bung mandi panyuning sang Antasena ilang wujuding lara petruk miwang ora bagong ana nata mandra tuwa Raden Haryawerkudara. Leleng pripun kita kowe urung krasa apa piye dereng wis dadi bala dewa truk estu napa kowe lado mengki kok waduh ngapae ngopo-ngopo ora urung krasa apa gong ureng isih biasa e wis wujud ndara Werkudara ha wujud ndara Werkudara ngopo kok mades iki Werkudara ini arah mora tata gembos bane Petro nunggu sing apik nggih supaya aja nganti ketara Petro patrape kaya bolo diwo tenan gong nah lelingku sing apik malang krik tangane sing tengen numpang tangan kiwa wah ayo wangun piye nggih Antasena nah nek Petro wis pas suarane bapa Werkudara wah kurang gede ha kurang gede wis angel e nyuwara ha nyuwara nyuwara Wah, gede ke sithik. Wah. Rodo gedine, rodo antep. Ora cemeng ngono kuwi. Wah. Aku mbok mau dadi bala dewa esuk. Penak le omongan iki ngrekoso iso njeblok wetengku. Ngene carane wetenge diampet, suarane liwat gulu. Ayo. Wah angel iki. Piye carane? Coba latihan sik ndak salah do tekan kene, Gong. Oh. Nah, rada-rada. Gedhe iki sithik, Gas. Oh. Nek gedhe sithik iso ora? Iso, ning men cendhek. Ora apa-apa. Coba gedhekno. Wah. Pisan gas. Wah. Aku pas kuwi. Ngene men cendhek e. Ora apa-apa, ora apa. Dijajal yo, Pakde Baladewa. Anakku wong gagah Antasena piye? Wah, nek kowe persis banget lho. Bopon jadi mati. Wah. Ayo gek nyeluk jenengku. Wah. Bapak awatur kesembahu katur ya, Pak. Wah. Antasena tak tampa. Wae gedhe kok suarane cilik. Angel jan repot aku. Aku mah jane. Aja putus asa to, Gong. Sa tak dadak es teh. Ya wis. Omeng paitane kok meng es teh ora. Bapak Werkudara. Wah.
Seno. Anakku. Opo. Wis ngono wis ora ketara kok. Iya. Bapak iki arep doyak-oyak mungsuh, Pak. So. Hah? So. Omengso sapa saking cepete mingso. Mungsuhe padha karo bapak. Bojoku adek. Aku bapakmu kang bakal ndragulake mungsu ke bapak tekake di kontese. Wis sak karemu, Gong. Bejo cilaka tok sandang dhewe. Aja kaya ngono. Wah, aja nekake aku. Warku Dara. Baladewa. Baladewa dhewe. Baladewa. Baladewa kakangku apa? Sing mrayitno ati-ati, Dimas. Wah, iya.